wayahe panen. Nek enek tukang tebas ya oke tak dhewe. Wis, wingi ra oleh kasil kok. Dina iki ya mesti oleh kasil. Wis tak tunggune. Kok ya ora ana wong lewat. Soale iki dalan ya rame iki. Sing kuwasa iki ya atik. Golek ya entuk rezeki. Wah, kayak kita kok ya ana klepang-klepang menungso. Siap-siap. Mumpung ora ana wong liyane, ana nek ruang loro Maret. Nah, mandek. Mudun. Nanti meriang malah dicegat nang dalan. Standar sih. Ane ndi kowe? Yalah kiye arep tang warung kono golek obat. Nah, kowe di duit lewat kene bayar pajak. Lah kok bayar pajak barang. Lah iki dalan wilayahku kene iki. Mas iki arep tak nggo tuku. Ah, wis rasa kesuwen. Iki Piye Mas? Kayak aku wis ya, pirang-pirang dina iki watuk, pilek. Yuk. Awake linu-linu lho Mas. Yuk. Oke. Ora sih hop. Kowe gek nang pires kowe. Lah kowe kok ngono nggo masker. Duwe masker apa ora? Ora gawa Mas. Iki aku ono. Nyo dienggo anyar iki. Ngene Mas. Ya, dienggo ngono kuwi. Nyo sisan iki. Siapa Virus jenenge? ora ono jenenge Aqualiser. Wis, dienggo wis rasah takon wae kowe gek ndang lunga. Nyo. Oh, nggo membunuh kuman Mas. Nah, Ya. bathukmu mbok tempel-tempel iki. Tak kei sisan nyo. Walah. Wis kono ndang bablas. Itu tak nang nggon anu. Ya wis kono bablas ya. Tapi duitnya ndi? Malah dijaluk duitnya. Nganggo bayarnya nganggo apa ya an? Ya mesake iki. Nyo. Nyo wis. Wis kono. Ndak nulari virus kowe. Ya wis bantu kula. Ya wis macam-macam. ya. Muga rezekine dilancarke. Ya wis kono. Terus Wis rasa salaman kowe, bablas. Ngandung virus kok. Turun ke Mas, tolong Mas. Ya wis, tuwek kangelan. Apes. Wingi malak entuk rujak paku. Saiki malak anane wong kenang pires. Wis ra entuk duit, gek tombok masker sak kumplitane. Nasib. Wis wayahe kayane ngasuh dadi preman. Bendina dadi preman ra oleh kasil malah tombok. Rasa berobat. Iki nyonge wis 2 dina iki watuk, pilek, awak barang linu-linu ki lho Mas. Yuk, wingi iki mambuke ora ana ambune. Was, bahaya. Wong aku ngentut wae. Lah kok ora ana ambune, biasane kan badhek kae ambune. Ya.